Bang Warsiro nih dapat babon. Kat. Terus anggone ora iso. Ora iso. Paling gur pecet lu menengi. Kenapa sih kemati anu sih? Masuk. Oh. Masa akeh asuwek kabeh anu ne. Kok cel ne. Lek titik tok. Titik kepen nelak jero kok. Nek nelak. Iya desa Gajah Abu. Bang Warsiro iki entuk kesak entuk sak Gajah Abu. Keten to antawa. Paling ger pedes. 1 kan roh 2 3. Ora kuat jenar ku asli. Kuat kuat. Kuat kuat. Kang kuat sik ora temen. Ora ora entuk benange, Bang. Ya. Benange ora entuk. Ora oleh. Ngene ora oleh bener. Anu jurane dicekel. Ana yang jepret yang tangan. Kan padha wae kok cekel benange karo nah. Nah, ini peristiwa ngangkat lele terbesar nih. Yang gedenya seorang mancing. Ana sekilane lho. Gubuk. Nih. Ora entek lah. Ojo unggah no sing mburi. Nih. Prosesnya, proses naikannya berat. Proses dalam proses 7 kilo. Pak, ya. Desa Kambangan nih. Google. Ya, akhirnya gagal.